Piye bos, motornya payu bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus? Yo wes, gelem wes gas ki yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Soimah. Ayu. Jelas no. Ayo lagi konten lagi. Arifin kayak jalan konten mak apa ngono lho le. Pak, Bunda Yanti. Salim. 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 Balas Bunda mau pergi ke Pati. Enggak bunyi iki anu ini pemalas ini. Gedek wingi ajeng iring-iring. Mboten pemalas apa ini. Iring-iring enggak jadi. Rafa, Rafa gak sekolah, Bunda. Nggih, malas iki. Bunda siapa? Bunda? Bunda Yanti. Pemalas. Gak cah. Blongan. Koyo mandor di parang ibu. Enak-enak anune kok. Wis enak peneruse kok. Piye kok? Wis dulu karmoyo. Wis peneruse iki. Pemalas. Ora cah yo lho yo. Apa sopir beda di Pak Anu kok? Amin ya lho. Wes. Guys. Nah, mak iki kayak jalan apa jajal? Kayak ini ngono lho. Kayaknya mak itu aja. Maidu ae kok. Gawe opo konten opo konten opo maidu ae kok. Konten opo iki. Lah saiki jajal kok konten opo? Loh. Kayak yang dhewe ya? Manpace. Yo. Manpace iki sing mateng. Wong manpace kok mentah. Lho lho mateng mateng. Lho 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 lho. Iki mbok kecrok-kecrok terus mbok kei gula winu. Iku kanggo obat iku. Iku mbok crok-crok-crok campur gula. Terus banyune ombe ulah. Lha ini mau sekri ku. Oh, pacu kok. Lah aku yo mangku rujak mbek kuwi seger kok. Kan rujak pacu dicoba. Kayak gula, ya pokoknya kalau rujak terus mbok ulak. Lah, rera wino mbok ku. Apa nek aku mecah? Pacene kuwi sing mateng aja sing. Oh, lha lha. Ki jalan nopo, Bu? Lu ngingin eta iki. Golek-golek guys ya. Golek-golek ya, Le ya. Ayo. Oke. Ora ora tak niku ngono kuwi, ngarepe dijak ya semono kuwi ilang. Ilang kok sam. Doni lagi sor lele tolol. Nah rampol buka mas, awas cocok. Asam yo ngono kuwi, ilangan. Apa nang gila kok? Lah kae oleh dirasani teko. Halo, bae halo. Ilangan kok, aku sedih kok. Nek awake sehat ngono wae. Ngono ki nek anake ki dikongkon luyur, gak oleh kon dodol. Dodol kok penak men, gak anger sehat tak kon dodol. Iki kan tapi nyebak yo kok mek mata nembe mbah waras kok. Ayo Pak tak jak challenge. Challenge apa nih? Mangan nih. Mangan ya. Cuma enak ae. Wis tah. Aku sehat. Wong wis gak oleh aku mangan. Mangan gurami mosok gak oleh kok. Mangan gurami mosok gak oleh. Nang jagung. Sekolah jagung nek lawae apa rasa terlalu siri anak-anak. Lah yo ora gelek di sini yo lho yo. Ayo. Awak tak lah. Awak iki ra kok. Lah, kabeh iki mangan iki oleh ora sing sak tompo dipangan kabeh ora. Sithik. Kok ora ketam mangane. Ora ketam mangane. Wis sabu ya kepe mangane nane iki ger. Aku kok mbok ndo. Ya.
Ya konten-konten nopo ngono le, Pak kok. Wis. Ayo le, melok mama para le. Pin naripin iki lho pin, wong edan anu pin. Oh. Mobil ya wis tak anakno masem iki lho, sik iki ndek bengi dices. Nang kene. Oh, iki dices, guys. Kon masang mamas. Mana babinya? Iki ndek bengi dices wis kenek poro njajal. Nah, nuki disinggah nol dewe tu aku kan kak gulei kini. Mau nak aku sing gowo walah soarane kayak beledek kui. Aku sing omah ini tanggung jawab. Iki culik bengi yo perkara iki. Culik bengi perkara motor iki lho wirsan. Rafa. Jaluk kon ndandani mak mae mae ora iso ngemase ae. Yang gak kena aku ya dandakno kuwi. Wah iya kena. Sitake anune ndi le tak cesene le. Nah. Apa? Ana mama dices. Mama ini dices. Iya. Yes. Guys, masuk. Jang to. Wes saya karek ngetes kae iki. Wes aja ngono ae to, ngalek engko andekno rene muser rene. Ditarik ne. Sisi toke sebelah e sebelah e. Yang satunya ya. Nah, hop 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 hop. Nah. Iso guys. Alah seneng. Heeh. Putar, shot. Ya, ndang. Coklat iki nggo. Wis tak dadi anu ta ngok ngingeti mae. Dadi set, tre, penet. Hop. Lah, dikarang iku sing diingeti iki mobil ora aku. Kok ngingeti aku lah. Nah. Diteken ta, Pak? Diteken. Ya Allah, bocah. Ini ya, kaca. Hop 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 hop. Rusak. Rusak. Kalau itu. Ambil. Ambil. Ambil Pak, ambil lo Pak, ambil lo Pak. Duduk Isara. Mundur ae lah. Aku sedolanan mae le, Fanya lo Fanya. Turun lah kamu turun. Allahu Akbar la ilaha illallah Muhammadur. Duduk. Dipejet. Sini iki lho pejet. Tok rototototot. Tati ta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 t. Pejet, ini dipejet. Hei. Dimatiin, dimatiin. Piye-piye kok ngremeng dhewe iki. Kok ngremeng.
Sik rene. Anu pemborong genjong omah kok kira-kira. Iku ngene. Terus takon kusene kok akon ngakei kusen. Sampinge kaca-kaca metok kaya kaya gunung iki lho aku ngene. Kak mbok kon ngukuri mau. Iya, sik-sik tapi ning omah iki tak tulis. Tapi sosok aku ki apen padis bapak iki. Anu nek waktu ini sumpen sup besar. Nek iki sawah wis mantek. Sampeku ki selo kau. Anu apa esuk besar. Dia tukang hitung sebagai mama. Iki ceritane piye cungger mengae ceritane kowe. Ceritane apa genjong, jadi apa genjong omah. Ngene omah anyar kene mbok genjong mbok teranggone Dewala. Ngono iki sup besar sasine. Ya tak ngomong borong sak ngadeke bungasane bungas ngadeke tok muram. Paling beteng petong aku ya paling yo kayu-kayu niki masih mungkin di sini. Markam mbok kandhani wisan. Terus kayu sokone sing rusak-rusak sing kena tembok kuwi diganti. Kalau masang kumbung anu. Iki kuwi kepethuk markam sapa? Markam kula nek. Markam kowe kepethukmu. Tak parani. Heeh, terus? Lah yo ngendhek kuwi mang. Lah mau kok rambut syuting? Ya gampang sih nih diirin ini lah. Lah jole pedot ingko, malah ora kenek kok mbok uter-uter no, kok gak bisa. Terus? Aku mau pasang kasih bot ini, asik aku gak kagian gawian, kok bangga ini sedihnya gabar tetep rong dino paling gak. Gue tukang gue nih, ngomong-ngomong tukang gue, lalu tak cari si tukang lo. Gue kasih botnya, tukang rong dino, karena bu, anu gue nih praceknya tak siapi, mau terus kalian kasih buat pewasan caca plek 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 plek, ngisot pasang botol, yes, terus tak rekan apa tak rekan apa, cukup. Kau terus masih san sak uruke ngono masih san kau nang. Uruke lagi di WP ini, dia ini kakan. Iya maksudnya kau kan borong misan, ngono terus kau kan lepo misan ngono lo. Mana sing penting itu ya, berarti. Adek di se. Adek sih, mau juga nih masih besok nih. Ngono. Senang panjang lebar. Ya wis, sak seneng ngono. Sing penting gak kon gawe patang piak, supaya sono engke ndi mbak cilik ya. Yo, sing kuwi tak insal. Njak ngarep iki kuwi kaya ngene iki patang piak. Ki kudani kusani kusani ngarep sekan kusani saka ngisor patang piak. Kuwi. Sik, anut ngono. Ki ceritane ngene ya, iki konten kali iki klarifikasi. Konten Lek Damis kan penuh dengan klarifikasi, pernah dengan emeng-emeng. Ngene iki ape njenjong omah kulon. Omah sing nggone Dinar. Omah nggone Dinar. Kan aku ceritane ape tak wehno kange. Dewala. Dewala, tak wehno Dewala. Oh sing omah kawak ngger kok ya wis men ngono-ngono ae. Anggitku ya tak ubang. Omah nggone Mbak Nar ki apik ngger kayune. Gawane sugih dhuwit dek kae. Apa tak genjong rono lagi mau diborong karo markam kusik tole aku iki sesu yo keteng aku mbok sing apik ngono kena apa dadi wong urip iki mbok sing alus ngono iso kowe enek wong anu ki lho kok sesu pencilaan kuwi duduk dilus yo ra kene kok sing apik isokan ngene terus ceritane kuwi golek tukang borong njenjong omah sing ditrek. Borong sing ditrek. Mesisan iki berarti sak kusene sak opo kok nggone markam kabeh. Iya lah. Nek lawange lawang iki karepku. Lawang. Buka lawang apik. Lah lawange kok ditak dudono tak sepilno lawange. Iya ya buka. Dibangane ning gletak lagi Terus. Dadi borongan pirang juta. Nek aku ngene ing genjong bungkal, tanjange mulai ngadeg nang sak treke iki. Tak gawe murah mombe. Aku tak mau awak dhewe. Terus. Pokoke nek mari akeh yo. Mungkin iki tambahan yo. Kuwi kayu-kayune kekurangan kayu-kayu iki mah. Pamane kekurangan kayu dikek ndekne. Apa aku tuku dhewe? Ya tuku dhewe tapi lah kayu kusen gak tuku. Berarti aku jek tuku kusene. Heeh lah. Kasen sing diku kocok-kocok ngono kuwi. Heeh, pacike. Nah, kuwi jare pira? Mbok kok iso ngarani lah. Iso ngarani. Waktu singkat ta, Pak. Nggake ngene. Wis gampang sok disambung nih Pak Bupati biar buang pati pun cuma tanding ngono. Ana wis ta Pak arena ana apik ngono Pak. Wis. Pasang kubung wis gampang.
sing penting barang iki, siapin kembunge sih nek besok butuh tuk diae ngono aku wah kelibeten mlaku kene engko blonjo ning kono ae ngono. Kene engko teko ngadeg, terus sing penting kembunge sih nek pasang ora gek botol pasir teko. Aku ini nomor dulurku apa enak orang duwe lagi kak duwe is pokoknya is kejutan menengah rasa kejutan kono pokoknya tekannya so apa nih langsung tak dan ini gue berarti iso bongkar ikannya dibongkar iya sih sih awan karena eh sore ini awan ini bongkar awan ini terus sore dianggap tiba-tiba buka truk siap pengen makam kekurangan apa terus esok udah rana bongkar ngeras ngerbon apa terus ngadek oh emang buat esok langsung rana kentekan jam. Awak sore mungkar mungkar nang trek sesuk karo budal. Sak rombongane. Sak rombongane. Enggak ngono. Ya wis ngarep tok kowe nggih nek masalah nguri iki wis sembuh kono. Di urusan aku sing penting kan aku ngeki omah sing sekirane sing layak dhisik ae. Kuwi pancen omah zaman dhisikanku kira. SBS, nek tak berapa tak malo, ngutuk perangji perangji perangji. SBS ku dienggo apa? Mau kasih bot. SBS dari kasih. Ya kasih bot nek tak berapa ngisi kok tak malo untuk sejina kok berapa tak omong ngeblok. Nek kok kok boten entek pira, pokoke blonjo ngadu plek wis beres terus. Ini lho Pak, berarti ki kene nguri kan empiyakan kaya iki, terus iki sing ngarepe tuh kono SBS ngono ae kanggo emperan. Nah terus? Lah sing sing tengah ngene iki lah sing dikek iki kok. Berarti yo. Berarti sing kene. Heeh. Cara mau itu nak kene. Guys yo. Sing kene tambahan. Tambahan. Yo. Sing kene terus nunggu ora sabu kene. Gak sah kok nggone dening dulu lho. Dicipuk sak empiyak. Heeh. Berarti ini sok tengah ini. Sok tengah kemarin yo. Kene kok kamar anune kene. Heeh, ben kena tinggu jungok-jungok ngono lho, nang emperan ngono. Tu kok nang SBS. Sapeke piye guys iki kok. Yo omong-omongan mek markam. Soalnya soalnya patah tandingnya kok emang di mana tuh sebab apa lagi nunggu mah orang cek suwe sebab ini antu merceki mbak dulu aku bukannya aku yang mikirku yang ini guys yo isane yo sing randu dewi kan yo kanganku ya suripe semene ngono ku yae gak berubah angel berubah angel yo karena anak anak-anak mbek bojone Pak Jan. Anak bojone padha ora dhewe-dhewe. Ngono do golek urip dhewe-dhewe, mbuh apike piye, mbuh eleke piye kan do golek dhewe-dhewe. Aku saiki mikirku ngene, aku ndek rezeki aku gak ikanganku jopo gelem mulih rono sak anake sak bojone. Sok mben karepe ora mulih yo karepe. Iso tuku yo malah alhamdulillah. Iso nang kono anake do nglumpuk, muga-muga tak dongakne iso tuku istana nang kono. Nek ora iso ya mulih ning kono ya ora apa-apa. Ngono. Wong mosok ape urip ning kono ae nang perantauan ae. Iki tak dandani apik. Ya sembah sak dandan-dandane. Nek sak api-api sak api-api eleh ku. Kayak, tapi omahe Mbak Nar ku apik nggih, yakin lho aku duwe ngono wae bunga terima. Aku tuku mangguri ku nggih pira mokanku jaman kaya Pak. 2 juta omahe mbok e demur kuwi. Walah, suwen nang ku nggih ra kaprah leren adol sawah lho nggih. Sawahe mbayas didol. Dinggo tuku nggo tambah-tambahan kuwi duwe sitok nggo tuku sapi, sitok nggo nggo teras nggih iso urip gara-gara gara-gara adol warisane mbayas-mbayas gremeng ae nggih. Kuwi isane piye? Saiki aku ndek rezeki. Lah ya, iso ndek rezeki aku iso muga-muga yo iso kelaksanan dadi omonganku nggih aku ra mung omong tok tapi aku batin ngono tetep tak laksanani aku apa ngomong nek aku apa engke nggone dulurku lanang yo bakal tak udari ngono tak lakon yo golek dina apike piye ngono kabeh ku yo golek dina wong ngetekno wuwung mung golek dina apike piye ben merga iki ben padha selamat yo iki wis omong-omong iki tetep tunggawe ambung sak ambunge ambung ku lampungku tak kon gawe kok kene ra apa-apa tak gawe ambung kok kene gawe ambung kok kene aku ngomong le kampung iki terima bersih calon ngono masalah mangan-mangan ah dibungkus ora apa-apa ngomong masalah gak ngene yo
pokoknya itu ngusisan sak mangane apa-apa nih mangan itu hitungan kena aku meraih kira unai lah aku kan bungkus mimpi yang diunggah aku ya gampang sih sarap apa mau masak aku ke rumah gini kopi masalah ampeng kan tanggungannya Pak Edi ampeng, ampeng itu gorono dikenai gue sarapan ya nah itu maksudnya gorono bacaan yang seru wong apa yang ngatik wong jadi gorono aku tak gawani jangan apa yo tak gawani kok ini gak popo kan gak terima panganan aja aku binti masak sama bang terus sedihnya ngatik salah tapi tembok iki masange tetep rong dino. Rong dino ku yo ben makan piye-piye. Gelem karo digawekno. Terus kesen papa wong apa mesti kan. Halah kok kene kono wong cah loro goncengan terus digasak ngono cah satu wis yo. Yo wis ngono. Kok penting openi. Tak openi kok kene gak kok. Tuku sego, tuku sego kono ya nek kanganku ak yo tuku sego ngono kok no wong loro ae ra masalah. Upeni kang kutu gawek-gawek nopo ya tetep nek wong di otak duwe apa ki tetep sing tang hari kedua. Lah ya nek dulur-dulurku ndara ya tetep yo. Mbah piye mosok ape enek wong dak ape ra ngopeni, Pak. Ngono sukono sebab tamu kono sebab kene wong itu sing diworo Pak Rido ki diwian. Tetep wong e loro-loro. Lah ya tetep menghargai lah. Enekmu kok usah hamblong, Cak. Ya Allah, yo wis ngono ae ki pokoke yo besare mbosok apan golek dino dhisik ngriki. Toto-toto aku wis dadi omonganku nek omahku bakal tak weno kanganku ben nek keundakne ngono kira aku nek rono ngono ki yo atiku ki asane yo keronto-ronto yo mok dulurku tok nek masalah panggonan dinggoni sak anake sak bojone ora popo lho gelem mulih rono yo alhamdulillah ora gelem yo ora popo yo ketinggal sing gelem nganggo sing gelem nganggone wong jenenge wong dulur-dulurku ya wis padha duwe wolo moyo duwe wis duwe panggonan las duwe panggonan uwar duwe panggonan nek masalah sertifikat jenenge ndek kae si ACB aku gak roh pokoke wis tak intine aku wis gak mau tahu wis tak wehno dulurku lanang kuwi masalah jenenge si ACB aku wis gak roh ya. Ya sekarek kono kok karek Mbak Yuku sing tuwek. Ikhlase piye ngono ae. Nek aku dulurku tak ikhlas mengkir aku wong ibarate wong lemah sak mono ae. Ya iki wani ngomong ngene mong intine iki mang aku pesan wis ngendhek pemborong kok. Ngendhek pemborong. Ate kok besar. Iso besar. Wong takut ngendhek wong. Aku tak biayai nggir. Wong aku ibarate wong aku nyuting wong lupa omahe elek aku dibantu ngantek permesa kaya ngono Pak. Ya omahe Pak Budi roh dhewe ya Pak. Pak omahe Pak Budi kaya ngono mosok dulurku dhewe omahe kaya ngono aku berpangku tangan. Ya wis ya aku saiki YouTube-ku wis ibaratnya mbok kei rezeki aku ya sithik-sithik aku bantu dulurku wong anakku dhewe ya kowe roh dhewe. Sing kuwi ya dodos do gawe YouTube dhewe-dhewe. Rasane YouTube piye, mergahe ning YouTube-an piye. Aku iso ngene iki, iso omong ngene iki, aku yo duwe hasil YouTube tak nggo mangan, tak nggo bantu dulur-dulurku yo enek sithik yo nggo bantu tangga-tangga. Muga-muga iki ngene lho nggir, aku urip nenggo YouTube-an iki, aku golekke keberkahan. Aku bukane pamer, tetep tak pamerno ning YouTube-an wong pancene dhuwit ning YouTube nggir. Aku sithik tak pamerno, aku sithik tak dudono, aku sithik apa omong karo awakmu. Mergo yo hasilku saka darimu ogak kok aku dhewe aku mau kan gawe mau video-video ngene nggir wong video gak menarik ae wis mbok tonton wis mbok kaya rezeki ngantek tekan saiki alhamdulillah diarani wong sakmene yo ben sing ngarani wong ngarani iki paling penak dhewe nggir sithik akeh karek wonge sithik akeh iki karek wonge iso nganggo napa gak iso gunakno apa ora la iki tak gunakno tak nggo kayak dulur ki mesek esuk utuh ya omong. Ya wis diomong mbek Pak Arifin bolak-balik kuwi apa engke iso wis sok apan kayak dina ndang golek Pak ki golek dhuwit keberkahan. Ben uripe ki ben dijauhno jare wong nek sedakoe akeh ki kok dijauhkan dari narabahaya dan maha apa ngono kae omongane ngono muga-muga keluargaku ben diparingi slamet ngono ae. Sehat ngono ki. Kayak loro kaya lumprah mau jenis wong urip kok orang nganggu loro ora loro malah ora apik
dikei loro, dikei cobaan, ya wis ngono mau diterima ae. Ya wis ngono gerki. Ape kali iki klarifikasine ya ngono, wis toto-toto ngkei omah diwolo. Omah ya omah Mbak Nar kae tak wenehno. Ku nek masalah nggonku bolong gampang ger. Ku kan jek enek tembok engko tak tukok-tukokno SBS engko ben. Engko ya markam kon apa jenenge maksudnya kon renovasi omahku sing guri dhisik apike piye ngono ae le. Nek engko dikei SBS. Ya sak ben-beno nek omahku kena banyu ya tetep mbludhuk e, Pak. Anune ya dikei SBS ngono le apike piye. Berarti sapa sing kepentung tembok ben. Yo wis emberno le. Nek mungkin nek sapa dicipok tetep tembok rubuh. Lah yo. Wis ben-ben ngono ae engko karek nambahi golek sapa-sapa liyane. Ono ae. Gampang esuk. Apike markam piye, guys? Markame temen yo temen. Kanca cilik anggit ku tak kei ya tak kei kaca kaya nggone Mbak Nang ngono kuwi ya Pak ya. Nek pintune pintune dhewe nggir omahku kawak iki kan enek pintune. Pintune pintu ndek kok ya ora iso. Gak iso, gak iso ya wis kei pintu opo ngono. Gak nek pintu nek pintu nek. Iya pintu wis pokoke wis apike biji ngono. Pintu paling wong wider kuwi rego pirah 350 tadi. Iku gampangan. Iya ibaratnya kan ngono to Pak. Telu seket ya Pak. Mbah Pak. Wow. Limat. Le anu kok. Wis ngono iki kan. Konten apa kali iki? Tuku sego jagung. Ning gone. Sapa ya? Teh kita. Restoran meh iki. Kayake hidupku tak kayake. Hidupku wis gak tak gawe ruwet ngger masalah mangan. Aku mangan enak iki, mangan enak opo. Iki lagi seneng-seneng enak jamis mangan anu iki ambek Pak Jablek ya. Aku ngene, menak perang-perang dino poso kan mangane yo ngono-ngono kae nggih. Aku ape tuku sego goreng jagung ning nggone Mbak Dia. Ayo nek melok-melok perang, gak melok yo wis apa ape tuku mie kok, mie nyemek lho. Pengen mie nyemek ke Mbak Dia. Wes ke jagung ya. Oke gas, yo. Jagung. Ae bagus. Lem. Ora, wis toh kok rak ndekne ngetres saya cangkeme iki. Yo, kembaranku. Jajal ayo, goleki. Ayo gas. Jajal aku pengen ngejak ngene mak bagus lho. Dijak nenggok teh kita iku suarane koyo piye? Kita unboxing raine mae bagus. Yo. Gas. Oke gas. Lah Rafa gak tahu disandali gak sah. Sikil desa ora sandal-sandalan opo. Sing penting cuci kaki, cuci tangan. Yang terpenting itu nomor satu. Masalah fashion sampe nek wis gede pinter dhewe. Gak sah sandalan. Ben nenek kapale. Nanti badak anu kakinya aduh sakit kena kerikil ing. Itu mah enggak sakit. Kena apa-apa enggak sakit. Tuh. Sudah kuat dia, kena panas, kena badai itu kakinya wah luar angkasa. Iya enggak? Kadal ki panas. Tuh. Ini kalau anak lo ini wah sudah berkicap-kicap. Ini tidak kuat dia tahan. Tahan banteng ini kan panas. Ini panas kuat. Kekuatannya melebih. Kakinya luar angkasa. Oke, gas. Sehat yo kudune yo sing nyupiri Pak yo jumae terus. Kan wis sehat, guys. Yo, oke gas. Uhuy. Sudah sampai tempat yang air bagus. Assalamualaikum. Buat baik-baik pamit ya. Ini kita doli dewi gue lontong kan. Assalamualaikum. Gus, mak apa kowe?
roh ndekne yo roh yo nek kena kepikir tak cilikne mak kandang yo serah kuwi nak rene gede yo Allah panen ra ontrong ah agabam bar panen panen ame oh yo ra metu mak rupane setengah sawah setengah dan untuk seplosak lo mak ngene iki nangis ra metu loe yo pasam rupane ngene iki ndak gadek lagi sate delok walah lah api-api ge anake walah kene delok ngene iki rusak kabeh mak pisen yo ora popo walah rupaku kowe lapo kowe lapo gak petang ayo tak jak mana nak nang ndi oh ya aku mbak petang mepe gabah iki sedih lho tak nang ndi wis ran bojoku lagi sapa sing nggone lontongku ya Allah Gusti gak gelem iki walah lah piye lah lontongku sing nggone sapa bojoku ngarit lah aku gak diseneni lah nek isane isane sapaan ya mbok rasa muni mak pe mendarat kowe ra ngono ngene iki ndarung aku kaya apa mbok soteng ngene iki karepku tak jak mangan enak karepku lho engko Mbak Rama ora iso tenan mak aku nek talah diseneni dadi tukar ya apa lah iya iya ki pamane iso sok apa metu munae yo iya sok ae iya lah tandani kok kudu bojo mak aku iso mak bojoku oleh ngono iya iya lah lagi pemean gabah piye ya seneni wong ki aku ndak klethong lho rupaku ora ontro ya wis wis nomor gawe ya Allah mak mak aku iki ngajar dijak mangan enak dijak mangan enak gak bisa kan sibuk wong ndek ndek iya sibuk tret tenan delok lah lontonge sapa lontonge sapa lho lontonge iku lho gesu kowe piye le numpak pedhot le tak numpakno gak jane iso ger pak mae bagus karma sibuk sekali lemah dijak mangan enak kok mau karep mangan milah yo andan iku ora gak seger nang itu mbak pedang ra karuan ra ontro ya wis gak apa-apa kae mepe gabah biring wong e kae acang gabah ya wis lah iya mak iya wis gak iso ya wis sok kapan-kapan ae ya iya iya kapan-kapan nek iso kondo bojo mak aku apa dijak nek gak kondo kok nek gak oleh ya nek oleh kan aku sigak ngono lho maksudte iki aku kan seneng nek dijak ngono-ngono kuwi ane ya ya ora apa-apa gak dijak aku ki wong ora ontro ngene iki mbok jak nganunan no iya maksudte nek oga masalah gak ontrone waktu luangnya sempit gak enak waktu luangnya kerja ini lagi bekerja keras ini itu E2 ya bekerja keras ini iya iya mak iya mak iya aku iya padahal guys iya sekurangnya ya iya guys Pak Bagus tidak bisa kita ambil alih siapa ya oke okay.